Mugi-mugi sedanten kemawon ingkang hadir wonten ing mriki majelis, ugi keluarganipun lan duriyah-duriyahipun pinaringan barokah, Allahumma barokah umure, barokah rezekine, barokah ekonomine, barokah keluargane, barokah anak turune. Mugi-mugi sedanten kemawon ingkang nyandeng kerah pinaringan saras, mugi-mugi sedanten kemawon ingkang nyandang susah pinaringan bunga. Nopo ingkang dados hajat kita dunya akhirat mugi-mugi dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kula hormati, seperti biasanya kita dipun support kalian Eva Jaya, kalian nopo NSA apa singkatan di NSA apa Maxon Audio jenenge Nexon Audio. Semoga-moga tambah barokah. Kitipun support kalian konco-konco kita Jamiah Banjari Gubuk Alang-alang ingkang dipun ketuai kalian Mas Roy, wonten vokal ingkang andal-andal Mas Rohman, Mas Ali, Mas Iqbal, terus Mas Dika. Terakhir kon waring ini. Ya. Sida kuliah. Berangkat kapan? Selasa. Muga-muga gak kerasan. Iya. Rada abot aku ditinggal lewat. Rada-rada tak dungakno ngono. Gak tak dungakno kerasan, barokah ilmune ya. Wis kuliah. Tapi kon aja kathik ngelalekno kene ya. Kon kathik mulih maru gak sapa kene. Temenan gak manfaat ilmumu wis. Wis ancam aku ngono tok pokoke. Kathik kok maru kuliah lali wis hati-hati kon wis. Gak tak dungakno wis, gak tak dungakno. Nang Google Map oh iya, kadang kan keliru nang Google Map kadang nyasarno. Niku napa anggota-anggotane niku pun tepang sedanten jenengan enten sinten niku? Ferdi Sambo niku. Niku pinggire Mas Dika niku Ferdi Sambo, terus pinggire malih niku Mas Rijal, terus Mas Ubed, terus Mas Imam. Nggih, Mas Imam, terus sapa Mas Hamim, terus Danu, mburi kok begejil ya. Ya pojok nih ya. Ngarepe son ya. Mas Rijal, Mas Justin, terus sinten Mas Justin pinggir sampean niku. Mas Depa, terus sinten? Siapa itu? Rizky, Mas Rizky, terus Mas Aldi. Nah, tinggal Mas Aldi niku ya penabuh, ya vokal. Ya. Terus Mas Dewul, terus Mas Agung. Sing mburi wis rabi kabeh niku wis mburi. Sing mburi pun nikah sedanten. Oh, Mas niku gereng sinten? Mas Wahyu dereng. Mas Wahyu dereng, terus Mas Aldi sampun sak mrikone dereng sedanten niku. Pokoke nek sing kepingin ngepek mantu daftar nang aku nggih. Wis aman insyaallah. Mesti purune lah arek-arek. Mulai gak purun gak tak dungakno ngono ae wis ancamanku kon. Kontara beno iki gak gelem ya gak tak dungakno ngono ae wis.
Pokoke sing kepingin bek-bekne ana sing kepingin bek-bekne, tapi nek gelok wajahe pancen ngapunten wis gak menjanjikan jane. Cuma insyaallah nek masalah akhlak insyaallah bolehlah diadu dengan yang lainnya, insyaallah boleh. Nek wajah ya morat marit. Para rawuh ingkang kula hormati, ngapunten sengenge niku nate sengenge jenengan semerap sengenge ya. Matahari ngoten mawon nggih. Matahari niku nate sambat, nate protes dumateng Gusti Allah. Oleh protes dateng Gusti Allah napa? Kok matahari niki protes dumateng Gusti Allah keranten ningali tingkai menungso sing gak tayoh. Keranten ningali tingkai menungso sing gak karu-karuan. Sehingga matahari niki protes wadul nang Gusti Allah, Gusti. Ya napa nek kula niki sak cuwil saking diri kula niki kula napa lemparaken dhateng bumi. Lah lapori jare Gusti Allah. Lah oncene matahari ya. Jarene Gusti Allah lah lapori. Kula gregeten kali menungso niki Gusti. Gregeten kula niki. Lah maksudmu gregeten lapo? Ngapunten. Menungso niki pun jenengan paringi sembarang kalir. Menungso niki pun jenengan paringi luweh-luweh kenikmatan, rezeki, kesehatan napa kemawon jenengan paringaken dhateng umat menungso. Tapi pancet ae kelakone kados kaya ngoten. Kula gregeten Gusti. Pun awak kula niki kula cuwile kedhik terus kula antemno nang bumi. Bumi ben hancur, menungso ben hancur. Jare Gusti Allah, aja ngono ri. Aja karepmu dhewe. Iku menungso ciptaanku. Iku menungso aku sing gawe. Apik eleke apa jare aku dudu krana awakmu. Kon gak usah melok-melok kon. Menungso iku nek berubah, aku ngapura dosane tak anggap dadi makhluk sing apik. Kon gak usah melok aturan-aturan sing kaya ngono iku. Gak usah mencampuri urusanku. Kon aja melok-melok masalah menungso. Wis gak usah. Kon wayahe terbit ya terbito, wayahe muncul-munculo, wayahe ilang-ilango. Wis aja melok urusanku kon. Lho, sengenge matahari niku dilokno Gusti Allah kados kaya ngoten. Padahal sengenge iku makhluke Gusti Allah sing gak tau mbantah dumateng Gusti Allah. Mboten nate. Gak ana critane sengenge mogok iki gak ana. Gak ana critane sengenge iki gak metu iki gak ana. Sengenge kok ket metu jam 09.00. Ditakoki karo Gusti Allah, lah lapa kon metu jam 09.00? Kesel Gusti. Karipan. Mari video call Gusti. Mari video. Ya Allah. Nah, aku metu teko omahe jam 1 mambengi. Jam 1 ku metu. Lho ngene iku arek-arek iki kumpul nang kene bunder ngene. Ana salah sijine iku dising video call. Video call sapa kon aku langsung ditutup. Tak gelok kok wanita berkerudung hitam. Tapi aku ya gak apa-apa encene arek enom. Gak mbatesi sing ngene-ngene, sing penting awakmu ana batas, sing penting gak keterlaluan biar digawe semangat. Ngoten lho, nggih. Gak apa-apa, nek aku gak apa-apa. Lah gak dosa Gus, lho nek dosa tetep dosa. Tapi kan wis mari istighfar ngono wae. Lho apa kok angel-angel ngoten to? Mari istighfar ngono wae wis ilang kabeh. Ngoten lho. Lho aku iki ngrasakno perubahan ngapunten ngrasaken perubahan saking santri-santri kula niki napa nggih? Sae ngono lho. Nggih gara-gara mantun patah hati, putus cinta, terus kenal arek wedok, terus saiki dadi semangate dhek. Lho ngoten lho, saestu. Sing sadurunge meneng ae koyo wong kejinan ngoten yo. Tapi alhamdulillah sakniki niku wis kadang guyu-guyu dhewe ngoten lho. Arek iki lho kadang guyu-guyu dhewe padahal yo gak nyekel HP. Nek nyekel HP guyang-guyu lak rada wajar to nggih ya. Wong gak nyekel HP guyang-guyu ngene ambek guyang-guyu. Lapo kon niku? Mari video call wae.
Mboten, walah pokon biasa gak tahu tangi esuk kok tangi esuk aku ngono. Biasa nek tangi jam 09.00 jam 10. Arek-arek iki nek ketangi. Saiki gak subuh wis tangi. Sampai jam 8 kok turu maneh. Tibane kok ada maksud. Karena waktu pagi itu waktu bercengkrama. Video call. Ya tak jarno ngene iku aku. Meskipun aku tau nom ya gak koyo ngono. Tahu aku dik kon ben tak iku ngono. Lah gak tahu sih. Ngono gak tahu. Lho saestu gak pernah sama sekali kula niki biyen. Wong rabi ku ket ngerti wajahe kok aku iki. Waktu mari akad nikah qabil tu nikah wa tazwijah li nasibi mahril madkur iku ket ditokno. Lho walah iki tibakno bojoku aku ngono. Lho nggih saestu gak ngerti. Wong aku merono nglamar dhek ya gak metu. Marung ngekeno surat-surat digawe pengurusan apa nikahan niku ya gak metu. Iki bojoku iki dohir tak gaib aku ngono. Wong tak parani kok gak metu. Lho saestu niku ngertine mari qabil tu nikah baru ditokno niku. Lho ngerti. Lho walah iki tibakno bojoku. Marono mlaku bareng ya. Mlaku bareng gak digandeng balas. Dijowarno aku mlaku dhewe. Temenan mlaku dhewe no. Tak iku ngene-ngene. Iki lho tanganku aku ngono. Aku bojomu saiki ngono. Ngono dikipatno tanganku. Ya Allah aku iki temenan tak gak ya aku ngono. Lho takono lho Cik ana wonge. Lho temenan lho. Lho nggo kuwadi ya ngono. Nyekel kembang aku tak buwak ae kembange aku. Lah nang kuwadi nyekel kembang iki lho. Wong ana tangan nganggur sing enak gak dicekel-cekel kembang ae. Ku tak buak ae men. Tak buak kembang tak iku ngono. Wong ngerti ana tangan sing enak kari nyekel. Gak eling ae. Ngregetno nek eling koyo ngene kuwi temenan lho. Ya Allah. Tapi ya alhamdulillah dulu gak kenal tapi sekarang masyaallah ngoten lho. Ya wis gak ono bandingane lah. Gak ono bandingane. Temenan. Gak ono bareng gak ono bandingan. Lho gak ono belas wis. Polakno kula niki nyekel makalah dawuhipun para ulama Mihnatun Nisa Madrasatul Auliya. Mihnatun Nisa Madrasatul Auliya. Cerewete wong wedok itu adalah madrasah tempat belajar lelaki untuk bisa menjadi wali. Rungokno. Cerewete wong wedok nggih ya, kejeme wong wedok itu adalah tempat pembelajaran seorang laki-laki untuk bisa menjadi wali. Nek kon kepingin dadi wali golek bojo sing cerewet. Ndok temenan cepet dadi wali. Ya iku mang aku tau ngomong nek gak dadi wali ya mati ngono wis. Lho saestu iki tak celeng mboten merap ceritane Syekh Arifai jenengan. Lho iya apa to? Lho temenan. Ceritane Arifai, Syekh Arifai sing gadahi thariqah Arifaiyah. Gadahi thariqah Arifaiyah iki pencetusi Syekh Rifai. Ngapunten, Syekh Rifai niki gadah istri nggak ada wong wedok ngapunten iki tapi aja ditiru lho nggih nggak ada wong wedok ini kawejem agak aku iki Syarifai gak Rifai jangar enggak Syarifai kawejem suatu saat wonten tamu keranten kathah tamune Syarifai niku wonten tamu terus ngapunten Syarifai niki klambine suwek-suwek terus ireng-ireng apa bekas ditaboki karo bojone kalih napa kalih entong kalih dandang sembarang kalih ditabokno nang sing lanang temenan niki lah klambine suwek kabeh klambine ireng kabeh dadine peralatan perabotan dapur diuncangno kabeh si Arifai niku ngene tok wis gak ono maneh wis kompor barang iki lho. LPG 3 kilo ya lho. Lho, Syarif
Arifah ini kados kaya ngoten sawabar gak mbales sama sekali. Waktu nemoni tamu niki kaget. Loh, ngapunten Syekh. Rasukan jenengan kenging nopo? Kok item sedanten lah item niki kok ketinggalane iteme dandang. Lho Syekh Arifah iki meneng gak jawab. Moh elek-elek bojone mboten. Syekh Arifah ini ki mendel gak kena apa-apa aku mari dandani kompor. Wong lanang sing gak pernah membuka aib seorang perempuan. Bagaimanapun keadaan sifat dan sifat akhlak perempuan tidak akan dibuka di khalayak umum. Iya kok. Wis, akhirnya nopo? Tapi tamu niki ngerti. Nek Syekh Arifah iki mari diajar karo sing wedok. Tamune ngomong nang santri-santrine. Kaya saiki ngomong nang Candut, ngomong nang Mas Narko. Mas Narko, Gus lho mari diajar karo bojone. Iki contoh dhewe. Contoh tok. Muga-muga gak krasa sampean. Contoh tok. Loh, tamu niki ngomong. Apa jawabannya Mas Narko? Jenengan boten semerap Pak. Apa kok Syarifah ini ku mboten bales nalikane diajar kalian bojone, diantemi perabotan rumah kalian bojone, nggih mboten bales, nggih mboten moring-moring, keranten Syekh Arifah ini ku nggak ada utang teng bojone 450 dinar nalikane rabi mahari gurung dibayar. Duwe utang. Wis dibayar apa hari dia? Lha ngoten iki tamune mantuk. Joko dhuwit dikekno Syekh Arifah. Iki tamu sing bener yang beneh ngene iki. Nek ana kekurangane kiai ini moro-moro ngono ae. Lho moro ngekeki dhuwit 450 dinar. Iki gawe apa jare Syekh Arifah? Ngapunten Syekh Arifah. Jenengan terus santri jenengan gak ada utang teng istri jenengan, mahar waktu nikah gereng jenengan bayar, niki kula jenengan paringi arto jenengan damel bayar mahari bojo jenengan. Apa jawaban Syekh Arifah? Moh. Aku seneng koyo ngene iki krana iki ndadekno derajatku diangkat karo Gusti Allah. Nang donya aku dadi wali, besok nang akhirat aku oleh derajat luhur nang swargane Gusti Allah. Barokah ngalah karo wong wedok. Kok modelnya jenengan mecicil ngono ae sih? Abot. Sing abot apa nih sing abot? Wong kari meneng kok abot sih? Paling jenengan ngene, harga diri lah ngono ah. Wong harga diri kapaten duwe ngono kok. Lha apa ngomong-ngomong harga diri? Ngene iki wong wedok cocoke. Ya Allah. Walano niku. Wong lanang iku ngapunten. Wong lanang iku iki sing gurung-gurung rabi rungokno. Wong lanang iki rata-rata seneng karo wong wedok iki rupa. Neng wong wedok iki seneng wong lanang rata-rata krana bondo. Iya ta gak? Wong lanang iki rata-rata sing digelok rupa. Wis pokok rupane apik wis seneng wis. Mbok akhlake ya apa? Wong aku tak ono tamu. Lah iku lho akhlake gak karu-karuan kok kon seneng. Sing penting rupane Gus. Ndandani rupa operasi plastik larang regane Gus. Nek ndandani akhlak gam derek ngaji ngene mari Gus jarene. Lah wong lanang, wong wedok iki rata-rata seneng bondo. Rungokno. Raimu ganteng tapi nek gak duwe bondo. Gak kanggo. Lho temenan. Rata-rata iki wisan. Iya ta gak? Rata-rata. Saiki tak takoki. Wong lanang duwe akeh tapi bedino ditinggal gak tau ana omah karo wong lanang gak tau duwe dhuwit tapi anteng nang omah. Milih ndi jenengan?
Duwe akeh sobo omah ngono ah. Lah duwe teko ndi? Ngingu walet ae nek ngono. Milih pundi? Lho, wong lanang kene duwe akeh polahe. Gak tahu sapa. Pokoke jenengan titeni nek bojo jenengan iki kok awet istiqomah nang omah berarti gak tahu nyekel. Wis rata wis ngono iku. Lah lapo kate metu wong gak gablek dhuwit. Tapi nek gablek dhuwit gak tahu sapa omah. Iya tak gak? Kandhang kok. Wis, milih sing pundi jenengan? Lah enak sing gak paten duwe dhuwit tapi ditunggoki terus sih. Temenan. Wis gak duwe dhuwit gak apa-apa, sing penting ditunggoki ngoten nah. Duwe dhuwit ya ditunggoki ngoten nggih ya. Nggih. Gak ono critane ngene gak ono. Mboten enten. Ya iku mang ngingu walet lho. Bendina ditunggoki kan. Wong kula niki bendina nyekel dhuwit tapi bojo gak tau tak tunggoki. Tapi yo dadi ya. Papat ya isan. Padahal gak tau sapa omah. Ben bengi. Nek gak ngaji nunggoki arek-arek sampai jam 1 sampai jam 2 nang kene bojo wis turu. Mbah. Wis suwal tak uncal lothok nek dadi. Sembarang kali lah dungane sih sembarang kali ya. Ngoten lho. Kalau wandhepo tapi nek ganti donga ya gak tembus kon. Temenan. Wis muga-muga sugih kabeh. Allahumma. Sing penting sugih, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Umar radhiyallahu an. Innallaha temen sutune Gusti Allah taala iku katama ngumpetake sapa Gusti Allah sitatan ing perkara 6 minal khisali saking pira-pira tingkah. Wisitatin ing dalem perkara 6 minal asya'i saking pira-pira perkara. Rupane katama nyimpen sapa Gusti Allah aridha ing ridha fi taatin ing dalem taat minat taati saking pira-pira taat. Liyastahida supaya nemen-nemeni sapa anasu menungso fi jami taati ing dalem sekabehane pira-pira ketaatan. Rojaan krana arep-arep ayusya difaha ing yen to benderi sapa wong ing taat. Wala ya juzu mongko ora wenang lana kedune kita anak kira ing yen to ngina sapa kita taatan ing taat. Walau syahiratan senajan ta cilik jidan kelawan temen. Li annahu krana temen sedune kelakuan iku rubama kana terkadang ana apa ridhone Gusti Allah taala iku fiha ing dalem taat. Wa katamalan nyimpen sapa Gusti Allah al-ghadaba ing ghadab muring-muring fi maksiatin ing dalem maksiat minal ma'asi saking pira-pira maksiat liyastanibaha supaya ngedohi sapa wong ing ma'as supaya ngedohi ing ma'asi sapa anasu menungso khasyatal wuku'i ing wedine tumiba fihi ing dalem ghadab fala yajuzu mongko ora wenang lisasin keduwene awawan an yahkira ing yen to ngina sapa saksun maksiatan ing maksiat wa indakot senajan lembut apa maksiat jiddan kelawan temen li annahu kron temen sedune kelakuan iku layu lamu ora den ngerteni apa ana temen sedune kelakuan iku kot yakunu terkadang ana fiha ing dalem maksiat apa ghadabuhu Allah taala ghadabe utahe muring-muringe Gusti Allah taala. Gusti Allah niku nyimpen ridhone nang salah sijine ketaatan sing dipun lampahi kalian umat menungso. Artine ketaatan ibadah kita sing awak dhewe lakoni iku iso dadi nilai ibadah sing temenan, iso dadi nilai ibadah sing agung, iso dadi nilai ibadah sing besar nek pancen oleh ridhone Gusti Allah. Polakno sehingga disimpen kalian Gusti Allah. Gak kabeh amal ibadah iku oleh ridhone pun Gusti Allah. Ana salah sijine amal ibadah sing oleh ridhone Gusti Allah. Ikulah amaliyah sing paling agung mungguhipun Gusti Allah. Apa tujuane Gusti Allah nyimpen ketaatan? Apa tujuane Gusti Allah nyimpen ridhone nang salah sijine ketaatan supaya menungso gak banding-bandingno, supaya menungso gak pilih-pilih masalah amal ibadah sing dilakoni.
tak sholat doai, tak poso doai, enggak seperti itu. Semua amal ibadah dipun lampai krono awak dhewe gak ngerti endi amal ibadah sing oleh ridhone Gusti Allah. Amal titik, amal kaya-kaya remeh tapi nek oleh ridhone Gusti Allah ndadekno wong iku mlebu swarga. Kaya-kaya amal iki gawedhe dilakoni dengan susah payah, dilakoni dengan harta benda, tapi nek gak oleh ridhone Gusti Allah muspro, tidak ada nilainya di hadapan Allah. Polano amal iki kuwabeh awak dhewe lakoni, mbuh cilik mbuh gedhe lakonono krana awak dhewe gak ngerti endi amal sing oleh ridhone Gusti Allah. Allahumma Muhammad. Wis kaya ngeten iki termasuk gak ngerti awak dhewe ya apa oleh ridhone Gusti Allah. Mungkin dari ngajine awak dhewe iki sing oleh ridhone Gusti Allah, ya awak dhewe gak ngerti. Mungkin dari niate awak dhewe sing apik iki oleh ridhone Gusti Allah, ya gak ngerti. Apa maneh kaya ngene iki rekoso lho teko kaya ngene iki. Kabeh wong padha merayakan kemenangan, kabeh wong padha lomba-lomba, jenengan teko nang majelis kaya ngene iki rekoso. Bondo waktu, bondo tenaga, ya bondo kesehatan, bondo awak. Apa maneh sing lemu-lemu niku. Lungguh kan ya angel to nggih ya. Katene ngentut dimpet, weteng kembung dimpet, katene ngoyo gak wani. Lah ngoten to. Ya sing lemu-lemu iki lho. Sampeyan gak lemu Adik? Piro bobote? Lho kabeh iki rekoso. Polano Nabi Musa alaihissalam nalikane munajat, nalikane dateng Gunung Tursina dipun timbali kalian Gusti Allah munajat. Di dalam perjalanan ketemu tiang kalih, siji wong tuwek sing ahli ibadah, sijine ngapunten, sijine wong nakal. Apa bahasane wong nakal ya? Napa Pak Ketua? Bagogo. Benggengek. Kayane bagogo benggengek ngono bagogo. Di dalam perjalanan Nabi Musa alaihissalam badene kepanggihan kalian Gusti Allah munajat dumateng Gusti Allah, kepanggihan kali tiang kalih siji wong tuwek lanang sing ahli ibadah, ngapunten sing siji niki wong nakal sing selama iki gak tau ibadah sama sekali kalian dateng Gusti Allah. Di tengah perjalanan wong wedok sing nakal wis tuwek, cuma ngapunten wis rada tuwek cuma jikoyo ngoten lho. Sapa sing ngarep ya online jodian ngono. Sanjang dateng Nabi Musa jenengan badhe munajat dumateng Gusti Allah, jenengan badhe kepanggihan kalian Gusti Allah, omong-omongan kalian Gusti Allah, tolong mangkin jenengan sampaiaken dumateng Gusti Allah, kula besok wonten akhirat dipanggenaken neraka ingkang pundi Nabi Musa. Krana menyadari kesalahan, menyadari dosane, menyadari kemaksiatan, menyadari kedurhakaane dhek nang Gusti Allah, ngrasa asor, ngrasa ino sehingga matur dumateng Nabi Musa, kengken nyampeaken kula mangke wonten ing akhirat manggen neraka ingkang pinggir pundi. Oh iya engko tak sampekno nang Gusti Allah. Wong sing tawek ngomong. Nabi Musa mangke jenengan sampaiaken dumateng Gusti Allah, kula niki mlebu swarga sing pinggir pundi. Krana mulai cilik pancen ahli ibadah, jarang nglakoni kemaksiatan. Cara zahir dia akan masuk surga. Sasampunipun munajat matur Nabi Musa dumateng Gusti Allah, Gusti, kula di tengah perjalanan dateng panjenengan, kula niki ditanggleti kali tiyang kalih, setunggal tiyang wedok nakal, setunggal tiyang sepuh jaler ingkang ahli ibadah. Sing tiyang estri niki tangglet manggene neraka ingkang pinggir pundi Gusti? Sing tiyang jaler sepuh niki nggih tangglet manggone swarga pinggir pundi? Musa omong ngono. Wong lanang sing tuwek sing ahli ibadah iku gak mlebu swarga tapi mlebu neraka. Lah begenggek sing kaya ngono iku Musa omong ngono, gak mlebu neraka tapi mlebu surga. Lah bingung nang ngene. Nabi Musa nyekel ndas ngene. Ya apa karepe Gusti Allah?
Sing ahli ibadah dilebokno neraka. Sing begengek kok dilebokno. Nabi Musa bingung. Akhirnya Nabi Musa mandap. Kepeduan karo wong tawek sing ahli ibadah ngomong. Ya napa Nabi Musa? Kula mlebet swarga sing pinggir pundi? Nabi Musa kating jawab iki gak tega. Lho Nabi Musa jenengan jawab. Kula niki mlebet swarga sing pinggir pundi? Akhirnya dijawab kalian Nabi Musa, Mbah, sampean gak mlebu swarga tapi mlebu neraka. Barang diomongi kados kaya ngoten niku emosi. Meso-meso. Meso-meso. Ngelok-ngelokno Gusti Allah. Gusti Allah kurang ajar. Mau meso-meso. Ya apa nek meso? Nggih. Ya sing ngene iku lho nek meso. Mau meso. Wow. Loh, saking banteri oleh meso, kaget saking banteri, gak iso balik kematen. Wow. Kematen, geblak. Akhir hayate maido Gusti Allah, misui Gusti Allah, suul. Meskipun di dalam perjalanan selama itu dhek ahli ibadah, tapi akhir hayate Gusti Allah ngersano dhek ahli neraka. Lah sing sapa man? Sapa? Wanita penghibur. Wanita penghibur. Ini ganjarannya akeh lho penghibur. Menyenangkan. Iki diomongi, kula mlebu neraka sing pinggir pundi Nabi Musa? Dijawab kali Nabi Musa. Mbak, jenengan boten mlebu neraka, tapi jenengan mlebu langsung ya Allah. Kok cik welase Gusti Allah nang aku? Padahal aku iki dosaku gak karu-karuan, diitung gak kenek. Tapi Gusti Allah iki cik welas nang aku. Dosaku di ngapura, aku oleh rahmati, aku oleh fadhole Gusti Allah. Sehingga aku dilebokno neraka. Saking senenge wong iku kematen. Polakno, nek muring-muring aja kenemenen, nek seneng ya aja kematen ngono kok. Kematen. Akhir hayati nampa takdir Gusti Allah. Oleh maghfirah Gusti Allah. Meskipun di dalam perjalanan hidupnya dia melakukan sing kaya ngono, tapi akhir hayat Gusti Allah nakdirno dhek mlebu swarga. Aja ngino polakno. Aja gampang ngino wong. Sak bejat-bejate menungso masih ada harapan dia untuk menjadi lebih baik. Sebaliknya, saapi-api awan dewe, ada kemungkinan kita akan dijerumuskan oleh Allah ke dalam kejelekan. Pola nojo meliti-meliti tadi. Kemau mainnya. Aku iki koyo Den, ojo goyang kuwi kon Den. Dadi mudun ae kemau mainnya. Saku jelas warga. Biasa ngetutno wong matek. Lah gak kontutno katene ya apa, Den? Ojo mliti-mliti kon dadi mudin ya, temenan. Digebengi wong-wong kan yang ngene. Mudin gak ono. Wis. Walakno aja pedhot-pedhot nglakoni keapian nggih. Krana awak dhewe gak ngerti endi amal ibadah sing ditampa kalian Gusti Allah. Termasuk ngaji. Walakno dawuhipun Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali, ya Ali, idza madu alal mu'minin arba'una sobahan walam yujalis al ulama kosa qalbuhu. Kok ana wong iman, ana wong Islam 40 dina atine gak tau kelbonan nasihat-nasihate para ulama, 40 dina gak tau kumpul karo ulama, 40 dina gak tau ngrungokno ayat-ayat hadis-hadis Kanjeng Nabi, ayat-ayat Gusti Allah, kosa qalbuhu atine 40 dina. Kok gak tahu ngrungokno nasihat-nasihatipun para ulama, nasihati kiai Gus, atine atos. Tuturana model ya apa gak akan bisa.
Nasehatono model ya apa enggak akan bisa. Wis kadung atos. Wajah suro alal kabair, dan dia akan mudah untuk melakukan kemaksiatan. Apa kok gampang lakoni kemaksiatan? Karena gak ngerti. Wong gak tahu kumpul karo para ulama. Gak tahu ngaji. Endi perbuatan sing apik, endi perbuatan sing elek, dia tidak akan paham. Sehingga ngelakoni apa ini tanpa ada rambu-rambu, ngelakoni apa tanpa ada aturan, sehingga perkara elek pun diterjang, perkara sing gak apik pun diterjang dilakoni krana gak tahu kumpul karo para ulama. Wis sing istiqomah nggih. Sing istiqomah. Muga-muga barokah kabeh. Insyaallah. Iki terus Gusti Allah nyimpen godope sebalike nang salah sijine kemaksiatan sing dilakoni manungsa. Dosa titik nek oleh godope Gusti Allah akhire fatal. Titik tok nglakoni dosa. Tapi nek bebarengan karo godhop murkane Gusti Allah, iki akibate fatal. Nyebabno wong iku nang neraka. Nglakoni ketaatan sing kontinu terus menerus sing istiqomah, nglakoni dosa minimaliziren aja akeh. Termasuk salat, nggih. Salat krana salat iku sing besok ngancani kita wonten ing alam kubur. Salat iku sing ngancani awan dhewe nang alam kubur. Sirai awan dhewe besok nang alam kubur iku dikancani karo amal sing rupane salat. Salat iki ngomongna jenazah. Ya jenazah. Kon gak usah wedi, aku iki amalmu nang alam dunya. Kon nek ditakoki mungkar nakir gak usah jawab. Ben aku sing jawab iku. Salat. Kon gak usah jawab pertanyaane mungkar nakir. Aku cukup sing jawab pertanyaane mungkar nakir. Iku kek ana denam pertanyaan ngono iku. Aja pertanyaanmu monoton man rabbuka wa man nabiyuka ngono tok aja. Kek ana sing kaya ngono iku, ngono lho. Mayit, kon aja khawatir kon nang dunyamu ya salat, besok dikancani karo amalmu sing rupane salat. Sing jawab dudu awakmu, dadine awakmu gak usah wedi, ya gak usah sinau nang alam kubur. Ngono lho. Krana sing jawab iki amal ibadahmu nalikane awakmu nang dunya. Tambahno ngono lho. Gak wani. Mudin pertanyaane pancet ae. Ngono sing nang alam kubur jawab wis ngerti Den. Balak-balik kon ngomongno wis hafal. Ki ana pertanyaan sing rada-rada angel lho Den, ngono lho. Ya. Sapa gurumu lho ngono lho. Ya. Apa organisasimu ngono lho. Sapa calon bupatimu lho takono ngono Den. Kayak rada keren titik ngono. Engko ben ana sing moto diviralno. Mudin gendeng. Ya Allah. Niku dadine lakonono amal sae apa ae rupane meskipun iku remeh jenengan lampahi krana iku iso dadi ridhone Gusti. Iya hindarono kemaksiatan meskipun iku remeh krana iku iso dadi godhop muring-muringe Gusti Allah. Wis, aja gampang muring-muring pokoke, nggih. Sing lanang-lanang. Aja gampang muring-muring. Aja gampang muring-muring. Didik muring-muring, didik muring-muring. Sakno wong wedok. Kok modele ngelirik nang aku to, Dik? Ngene lho, tak omongi. Wong wedok iki wis wani berkorban ninggalno bapake, ninggalno ibuke, ninggalno keluargane, ninggalno omahe, ngetutno sampean. Dibelen-belani ditututno marono kok wani-wani nyentaki muring-muring. Bagaimana hati seorang perempuan? Lho ngono lho, duwe perasaan sing kaya ngono iku. Ngono lho, rela rido ninggalno omah ado-ado. Ngono lho, demi sapa? Wong lanang. Rungokno. Kabeh. Gak aku kabeh kok aku ya rek.
Siapa iki? Pomane Sunda. Wah ninggalno omahe kono ninggalo bapake mbelani sapa? Ojo disia-sia. Nang kene disia-sia. Lah kok sambat? Ngoten lho. Aja disia-siano saken ngoten lho. Termasuk anak-anak iki sing sakno karo wong tuwa. Anak-anak sing gurung-gurung rabi iku lho. Lanang wedok sing sayang karo wong tuwa nang omah dewangi. Anak saiki rada kurang ajar. Wong tuwane lapo-lapo HP-an ae. Itu tak banting ae HP ngono ana anak model kaya ngono iku. Lho temenan lho. Bawal. Temenan lho. Sing wedok-wedok termasuk anak-anak sing wedok iku. Ojo duwe aliran AJI kon. Aliran jegideg Indonesia. Aliran jegideg Indonesia. Nyar AJI. Aliran jegideg. Lah wong ana wong tuane lapo-lapo meneng ae. Nek jegideg ae sing. Anak model apa? Kowe dadi anak, nek hormat nang wong tuamu, nek apik karo wong tuamu, taat karo wong tuamu, nglegakno atine wong tuamu. Besok awakmu oleh jodoh, iki insyaallah jodoh sing bagus gagah. Rungokno, sing lanang-lanang yang ngono, oleh jodoh sing ayu, gagah. Kok gagah? Yo ayu tok gak gagah ngono lho. Temenan termasuk sing wedok-wedok iki lho. Nek hormat nyenengno atine wong tuamu lanang wedok, temen oleh jodoh sing bagus, gagah, sugih, nyekel duit terus, lali karo dompete. Nek wong lanang lali karo dompete lho, Pak, nyenengno wong wedok. Gelok kok wis ilang separuh. Lho temenan, nggih. Ojo ana wong tuwa lapo-lapo meneng ae. Ana wong tuwa umbah-umbah. Nang centelan Bu, klambiku umban pisan. Wong tuwamu iku dudu borohmu. Wong tuwamu iku dudu pembantumu. Rungokno. Rungokno. Gregeten aku ndelok anak-anak model kaya ngono iku. Sing lanang barang. Pemane saiki nek HP, anakku dhewe lho. Anakku dhewe, Hisam lho. Hisam lho. Gapleki yo. Niru-niru nang HP. Niru nang HP. Tak takoki. Lah, kan mandi gorong dijemput karo Mas Nar kok wis mulih diterus apa kan? Nanya, jarine ngono aku. Kok tak sapluk Aku diku nanya jarine ngono. Tak keplak karo buku Indasir. Oh, kurang ajar ngono. Ngono jawab lho, gak bahaya tak jarine ngono. Kurang ajar arek saiki temenan ngono. Kurang ajar gara-gara HP lho. Gara-gara HP. Ditakoki temen-temen lho kon nang kok wis mulih diterus apa guru ana sing jemput ngono. Nanya jare ra kurang ajar ya. Gregetno pol, gregetno. Mulakno anak-anak sing bakti karo wong tuwa. Nggih. Ojo wani-wani karo wong tuwa. Ngoten lho. Ojo wani-wani karo-karone wong tuwa lanang wedok. Lanang wedok engko nek ditinggal kon getun kon. Kaya aku nek ditinggal getun. Temenan. Weling wong tuwa ngene mesti nangis. Nangis temenan. Biasa kemis sono nyangoni boleh gak disangoni aku. Lho iya. Biasa mrene gak ana kemis boleh aku sing mrono. Ngono lho. Boleh yo entek akeh hambiran ngono. Ngono temenan getun kok nek ana wong tuwa iki getun ngono lho. Bapak termasuk Yohan ngono lho. Meskipun bapake gak ngelahirno, tapi keringate iki berkucuran demi apa? Demi anak. Ilingo. Dhuwit iki teko bapak. Aja wani-wani. Ibu tok ae. Bapakmu ya penting. Sing penting ibu, bapakmu kan pisuwi. Ya kan gendeng iku. Karo-karone hormatono bapak karo ibu. Termasuk sing terbang-terbangan lho.
Kon meskipun sholawatan suaramu enak, kon nabuh terbang, tapi nek wani karo wong tuwamu, nang kubur dikepuki karo terbang karo malaikat ndasmu. Lho temenan. Kon maca-maca alim santri jarine mungkar nakir, terbang dijokot diblesno nang sirahmu kon. Wani-wani karo wong tuwa. Masih sing vokal-vokal yang ngono. Kon model-model vokal sholawatan enak. Oh, jejel lo jangkemmu kon. Wani-wani karo wong lu temenan ngono lho, termasuk sing nabuh jidor ya. Jidor dilebokno nang ndasmu kon. Mari dilebokno ditauntuki ngene ndasmu karo mungkar nakir. Temenan aja wani-wani karo wong. Keberkahanmu, kesuksesanmu karena ada ridho dari orang tua. Nek wong tua gak ridho, jangan harap kehidupanmu akan bahagia. Gak akan. Nek wong tua iku wis nit nang atine, kok gak ridho nang anak. Masya Allah, hancur kehidupannya anak. Nyambut gawe yo model yo apa? Utekmu jenius 180 derajat. Lah apa utek 180 derajat? Masih utekmu model ya apa, tapi nek kon wani karo wong tuwa gak barokah. Temenan nyambut gawemu angel. Apa buktine Gus? Kok kaya ngono? Aku iki nemoni tamu balak-balik model kaya ngono iku. Ya napa to Gus? Kula niki lak cerdas ya. Cerdas kon. Kon cerdas, tapi kon goblok. Talon ngono. Cerdas, wong S3 lah cerdas. Kon cerdas, tapi kon goblok. Kon S3, aku KSS-an. Ya, KSS-an. Uripku barokah daripada kon S3 goblok. Awake ngono. Lah nggih Gus, nasib kula kados kaya ngeten lho Gus, ya napa niki Gus? Kon wani karo wong tuwa. Nggih Gus. Dudu ibuke padahal, bapake sing duwane. Bapake. Dikongkon dadi guru gak gelem, makelaran mobil. Makelaran mobil, gak Pak, guru bayarane piro jare ngono. Tak makelaran mobil, sukses sakola, sak gebiaran. Mari hancur gak karu-karuan. Bondo gak ono, omah kedol, sembarang kalire kedol saiki. Saiki ngontrak omahe. Terus ya napa kula Gus? Kaya ngeten iki gak roh aku ngono. Lah terus kate ya apa? Lah wong tuwane wis matek karo. Wis kaya ngene iki wangel. Ngene iki muga-muga kon oleh ngapurane wong tuamu sing sering-sering nang makomi. Sapa ngerti iku iso dadi dalan kebukai uripmu. Sing sering nang makom. Bendawino nang makom saiki. Bahkan turu-turu nang makome bapake saiki. Temenan. Turu-turu nang makome bapake. Wis polakno. Aku sering nemoni tamu-tamu si model kaya ngene. Itu bukan omong kosong. Gak cerita fiktif, tapi memang kenyataan. Ngoten sing wani karo ibuke, sing wani karo bapake, sing wani karo karone, gak akan bahagia kehidupanmu. Wis to, kon koyo nyambut gawe lancar, entek dhuwitmu. Kon model-modele utekmu cerdas, goblok dadak. Temenan. Wis, sapiro sih kepinteranmu? Kepreset kebentuk ya botak kon. Wi profesore model ya apa? Wis gak iso, kopior. Wis aja wani-wani ya karo wong baktiya karo wong tuwa. Wis, termasuk karo maratuwa barang. Maratuwamu ya wong tuwa padha ae, ngono lho. Sing sayang. Sing sering ngekek-ngekeki apa-apa ngono lho. Aku sayang Gus, aku cinta, gak tau ngekeki dhuwit kon. Ya padha wae. Padha karo wong lanang. Aku iki bojomu lho, tapi gak tau ngekeki apa-apa. Sapa sing gak iso nek ngaku-ngaku? Aku iki bojomu lho, Dik. Gak tau ngekeki dhuwit. Wah, didoni kon. Dadi wong lanang yo ngomong aku bojomu tur sumbuta sandang pangan papan iki cukup ana. Lho ngono lho. Dadi wong lanang ngaku-ngaku tok aku ki wong lanang bojomu, tapi kon gak tayo. Gak tau kaya blonjo, yo gak nyukupi terus lanang apa? Mosok gawe lanang-lanangan tok. Mosok digawe petetan. Mojok sakarepmu dhewe telah dadi wong iki. Ngono lho, sing sombot. Masih wong wedok ya ngono. Aku iki bojomu lho, Mas. Lho, iya sapa sing gak ngerti. Tapi dadi wong wedok sing sholihah, sing nyenengno wong, sing nyenengno wong lanang, lapo-lapo iki nyenengno ngono lho.
tindak sak tindak ngomong sak ngomong sing nyenengno wong lanang. Aja sampe nglarakno atine wong lanang, mlaku nyenengno wong lanang. Ya sampe digawe-gawe nang ngarepe wong lanang ini. Lho, ngene iku lah wong lanang seneng sing ngene iku. Wong mlaku brabruk cocok wong lanang gregeten. Bojo ki wong ta robot oleh ngono. Mlaku sing ngene-ngene. Lho, ambek iming-iming. Mas, lho ngene lho. Tahu aku iki. Model tawa. Lho carane niku ngoten pancen sing bener niku. Terus ngomong iki sing halus. Ngomong iki sing halus sing nyenengno atine wong. Iku wong wedok sing temenan. Aku iki wong wedok lho Mas. Baru tindakan, sikap apapun mencerminkan seorang perempuan sing sholihah. Ojo ngaku-ngaku dadi wong wedok tok. Wong lanang ya kaya ngono. Ojo ngaku-ngaku dadi wong lanang tok. Tapi sandang pangan papan kewajibane wong lanang cukupono. Iku wong lanang sing temenan. Kok modelnya jenengan diluk kabeh? Wis, aja wani-wani karo wong tuwa, nggih. Aja wani-wani karo wong tuwa. Nek marang tuwa barang wong tuamu dhewe, gurumu iku wong tuwa. Ngono lho, gurumu iku wong tuwa. Wong ngene-ngene iki wong tuwa sampean. Guru. Lho nggih. Walanan jenengan wonten kitab, iki bukan cerita fiktif, teng kitab jelas. Ana santri mati. Apa santri mati? Ditakoki karo Mungkar Nakir. Man rabbuka? Sapa pangeranmu? Iku dijawab. Abdul Karim. Endi wonge? Iya, Abdul Karim. Lah kok iso Abdul Karim pangeranmu? Malaikat Mungkar Nakir mara nang Gusti Allah. Takok, Gusti, enten kawula panjenengan gendeng. Lah apa? Wong kula tangleti ya Gusti, man rabbuka sapa pangeranmu? Jawabane Abdul Karim. Jare Gusti Allah jawabane apa? Sing gendeng iku duduk jenazah sing kon takoni, tapi sing gendeng iki kon. Lho jare Gusti Allah ngono. Sing gendeng iki awakmu. Lho, kok kula saged gendeng Gusti jare Mungkar Nakir? Lho ya bener. Dek ngerti Gusti Allah, ngerti aku gara-gara Abdul. Dek ngerti Gusti Allah, ngerti aku gara-gara ulama, gara-gara kiai Abdul Karim. Kok gak ono Abdul Karim dek gak ngerti? Polane jawabane bener, man rabbuka Abdul Karim. Ojo samudin ojo tambah disiksa kon. Mboten gak daya. Kan wis dadi menungso sing sae nggih. Menungso sae. Ojo gondokan ojo muring-muringan. Kula iki nate diceluk kali bojo kula. Katene salat iki diceluk. Kati salat iki padahal. Aku leren. Mentingno bojoku daripada pangeran. Iya, nek karo pangeran istighfar mari, karo bojo gak mari-mari ya. Dawa urusane. Lho temenan. Urusane dawa. Nek karo Gusti Allah urusane astagfirullahaladzim di ngapura karo Gusti Allah. Oh gak apa-apa telat sol. Astagfirullah cukup pisan. Karo bojo diceluk kok meneng ae gak ngereken. Dawa urusane. Iso 2 jam 3 jam. Aku meneng ae. Aku diomongi ditutukno HP ngene iki. Ki lho bi mboten semerah panjenengan. Lapo? Komene tiang-tiang panjenengan iku lho, elek-elek. Nah, kita jawab aku enteng. Alah ya bapak. Wong dikomeni menungso kok. Sing penting gak dikomeni pangeran ngono ya ngono. Sing penting gak dikomeni malaikat Jibril, Israil ngono ae. Wong komeni menungso kok apa artine? Wong cangkem-cangkem bejat kok direken. Lah nek aku ngereken koyo mlapodo bejati cangkemku. Wis jarno wis babah. Wis matur suwun aku dikomeni elek ngono berarti aku iki menungso. Wong Kanjeng Nabi ulama kiai sing apik-apike komene ya elek-elek apa maneh tingkatane torik ngene ae. Nek ana wong komen-komen gak tayo ya wis iku lumrah jane aku elek. Lah apa kon reken wis meneng wis babah ngono. Sing penting gak dikomeni Israil. Ngono. GPS wae gak wani aku. Engko nang aku di WA karo Israil dikomeni GPS Gus. Waduh. Sing penting gak dikomeni Israil aku, Dik. Ngono ya. Ngono di Sherlock karo Israil. Wis pokoke gak iku masih komeni menungso babah. Wong komeni menungso cangkem-cangkem koyo ngono. Aja direken we babah. Ngono lho. Sing penting kon gak komen elek nang aku. Ngono lho. Wis ya lapor. Gak tau mangkel kula, gak tau mangkel saestu.
Ana wong komen-komen elek tak guyu tok babah. Alhamdulillah. Nggih kaya ngene iku kan berarti cangkem elek, tangan elek sing komen iku kan sing gerakno ya Gusti. Wis ngono tok. Sing gerakno Gusti Allah. Ngomong elek, tangan elek, ngetik apa wae iku sing gerakno Gusti Allah dudu menungso hakikate. Oh berarti iku teguran teko Gusti Allah. Awan dhewe dikongkon introspeksi diri, muhasabatun nasib biar tambah lebih baik. Wis ngono tok. Ngono lho. Sing dosa sapa? Sing elek sapa? Dek ditakdir karo Gusti Allah duwe tangan sing elek, komen sing elek, dek ditakdir karo Gusti Allah duwe cangkem sing elek, awak dhewe ditakdirno sing rada apik krana dikomeni elek. Terus awak dhewe muring-muring apa alasannya? Enggak ada sama sekali. Mun dilokno ya gak kalong, aku ya tambah sugih ngono tok. Ngono tok, ya. Lapo kok repot-repot. Ojo. Dilokno wong ojo muring-muring dalah. Dilokno wong kurang ajar ngolokno aku. Wong aku gak lapo. Lah. Lapo kaya ngono iku sing tenang. Mas Rohman sing tenang. Ya, sing tenang, wis. Ya Allah. Wis duwe pacar. Gurung. Sing temen. Gurung ah. Mas Ali, sampun ah. Sampun gak ada pacar. Lu wis lamaran. Wis lamaran. Tawas kaya tak golek ngono. Wis lamaran Mas Ali. Arek endi? Tangga desa. Lengkong. Oh lengkonge kono. Ya tangga desa. Heeh. Mas Iqbal wis. Di sekolah ta? Lho iya ta? Di sekolah Mas Iqbal. Loh. Saestu di sekolah. Gak jarku wis. Temenan jarku wis. Jek sekolah kelas piro Mas Iqbal? Jek kelas 3. Temenan jarku wis medu wisan. Iya. Boros wajah. Ya, barek. Gak ngono. Tenang ae, jaga gopo-gopo ya. Justin. Kowe duwe gorong? Gorong. Justin. Idza kana al-madhi la yastahiqu al-hadis fasna mustaqbalaka yastahiqu ayyuhka. Paham artinya? Jika ada masa lalu yang tidak layak untuk dibicarakan, bangunlah masa depan yang pantas untuk diceritakan. Gak usah ambakan gede. Gak iso balik dadi gawe kon kok. Ambakan ngene. Wong gak iso balik tambah dadi gawe kon kok. Paham ya? Idza kana la yastahiqu al hadis fasna mustaqbalaka yastahiqu ayyuhka. Jika ada masa lalu yang tidak layak untuk dibicarakan, bangunlah masa depan yang pantas untuk diceritakan. Wes tutup lembaran yang lama, buka lembaran yang baru. Cuma kan dua lembaran aja. Iya. Wes coret-coretan kabeh. Lembaran baru nih kalau palas. Ya Allah, astagfirullah. Yang terakhir. Yang terakhir. Wa katama aulia fima bainan nas. Gusti Allah iki nyimpen waline di antara manusia-manusia yang ada. Wali ku gak ono sing ngerti. Wong sing dikasihi kalian Gusti Allah, wong sing dicintai kalian Gusti Allah, waline Gusti Allah niku mboten enten sing ngertos. Sing ngertos namung Gusti, termasuk padha waline. La ya'riful wali ilal wali. Gak ono sing ngerti iku wali kejaba padha waline. Sampeyan gak ngerti, aku gak ngerti wong sampeyan dudu wali. Ya, sing ngerti iki padha waline. Ngene padha ngertine. Wah, iya, wali-wali daya wali jami'il muslimina wal muslimat.
Padha waline. Ngapunten, polakno saiki, ngapunten. Saiki unsume iki sing terakhir. Unsume wong-wong rame masalah nasab. Rame masalah kedudukan. Nggih ya. Ana sing percaya, ana sing gak percaya, ana sing membatalkan, ana sing gak membatalkan, ana sing tesis, ana sing tes DNA. Wis jenengan wong awam, awan dhewe wong awam gak usah melok-melok. Endi sing alim ya awan dhewe hormati, endi sing gak tayoh ya awan dhewe tinggalno. Wis ngono ae. Entah apapun kedudukannya, wis sembuh dek ngaku-ngaku model ya apa nek gak tayoh, gak usah dieloki. Nek encene alim temenan, api temenan, kita hormati. Wis ngono tok. Inna akramakum indallahi atqakum. Sing apik nang sisi Gusti Allah iki si wong sing takwa. Bukan masalah nasab. Nasab bukan jaminan. Nasabe apik turunane wong apik tapi nek dhewe bejat enggak ada gunanya. Jangan mengandalkan nasab ojo. Bagaimana anak turun kita, cucu kita itu yang paling penting. Lapo ngandalno nasab. Ngoten lho. Gak usah ngandalno nasab. Anak cucu kita iki lho, kita didik sing apik biar punya nasab sing apik. Gak usah mbangkakno ndur-ndure awan dhewe gak usah. Yo nek awan dhewe iso koyo ndur-ndurane awan dhewe nek gak iso ngisin-ngisini tambahan. Wis polakno masalah koyo-koyo ngono iku wis gak usah melok-melok sampean. Gak usah melok-melok. Pancen ngono. Gak usah melok, wis gak usah. Karim. Meren melok-melok gunane apa? Wis nang sawah ngono ae. Ya. Yes, pokoknya ibadah ngoten nggih. Ibadah termasuk sol. Ngene lho. Kuncine iradat jero. Salat itu bukan kebutuhannya Gusti Allah, mboten. Salat itu bukan kebutuhannya Allah, tapi kebutuhan kita. Karepe Gusti Allah iki jika kon salat gak salat terserah awakmu. Cuma Gusti Allah itu mempersilahkan kita. Secara bahasane ngeten, secara bahasane gampang-gampang ngene. Awak dhewe iku dipersilahno Gusti Allah ki lho mlebu omah. Ki lho salat. Nang jerone omah iku kok ana panganan akeh. Ana panganan sembarang kalir. Ana apa sing kon njaluk, mlebu nang omah. Dipersilahkan awak dhewe karo Gusti Allah. Tergantung kita. Gelem mlebu tak gak. Nek awak dhewe gelem mlebu omah sing disumanggakno karo Gusti Allah, kita akan mendapatkan kenikmatan yang indah di dalamnya. Tapi nek awak dhewe gak gelem mlebu, ya wis iku gak oleh apa-apa. Dadi bukan kebutuhane Gusti Allah. Manono menjero. Sampeyan mau mangan, disumanggakno karo wong, terus mau mangan. Mau mangan. Nang ati sampeyan duwe perasaan. Oh iki mang gak entek paling dikeno aku. Enggak seperti itu. Pancen jenengan disuguhi kaya ngono iku. Terus yo aja njaluk balesan. Aku wis mangan njaluk buruan. Wong wis dikeki mangan kok njaluk buru. Lah kurang ajar sing ngene iki. Jenengan wis ditakdir karo Gusti Allah iso salat. Jenengan ditakdir karo Gusti Allah iso nglakoni ibadah, kok njaluk balesan. Iki lak dadi menungso kurang ajar. Paham sing kula maksud? Paham? Awan dhewe dikeki kekuatan karo Gusti Allah, ditakdir karo Gusti Allah, iso nglakoni keapian, terus awan dhewe njaluk pundi Gusti balesan kula, pundi Gusti swarga kula, pundi kenikmatan kula krana kula sampun nglakoni ibadah. Lah kurang ajar. Wong awan dhewe iki iso kaya ngono krana apa jare Gusti, kekuatane Gusti, terus kok njaluk imbalan. Wis dikeki mangan kok njaluk bur. Aku wis mari mangan pangananmu, endi duwike? Lah kurang ajar. Kon wis tak kei mangan kok njaluk duwe. Itu bahasane iku kaya ngono. Dadi ibadah awak dhewe itu bukan Allah yang perlu terhadap ibadah kita, tapi awak dhewe sing perlu nyembah ngabukti nang Gusti. Semoga-moga mboten manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah.